Assalamualaikum, selamat sore. Sore ini kita ke puncak Gunung Gede, mengenang masa beberapa tahun yang lalu, guys. 2 tahun yang lalu. Sing ngelak ya kuwi lek arep ngombe. Bengok-bengok ya kuwi EPA, bengokku ku lho lekas wae. Anduri kromis lo saiki neng Mbah Damon. Iki sing nandur Mbah Damon kromis. Biyo ngalah. Cetha. Kromis kan langka saiki. Menggeh-menggeh lah suket ramban ndak umum neng kene bakno. Ranggo gaman kok. Ngene wedhus suwen nang lagi. Monggo di sekecane udah gede, guys. Cah, wayang ke mandek golek gorengan kok. Iya. Ikan nek gudhe tok sedok utuh ngono lho, Wit. Iya, iki rong dijupuk neh ta, Wit. Kapan nek njupuk? Nah, lah iki lek kadung dibukake sak panenan mobil sitok lho. Iya, ngene bingung nanti. Ngarai sik leren. Lah Widarti kok parani lho jagung ning omah bek amber mah nganu jae kebo karek nyetor nih arek. Duit tadi cekeli kemringet mau amploh ya. Nah, lagu dia adek kayak ini, guys. Waduh, Kerao sing wite wae ndati ku lho, Nduk. Iki lho gelis. Kuwi lho, iki lho seluwangi. Nah. Ora lek gudhe ki ora gatel lho. Ya ngono. Ngerah gudhe, guys. Kok cetha menandur gudhe kaya ngene lelingko-lingko. Lah jagongmu ya sak aku lho wit gedine. Ya Allah. Jan kuwet gede lho jagung. Arek duwe bulaan gudhe kok ngene bakane Yumi. Pinter tenan nandur. Lah aku ngorepe legetane apa kuwi tempo hiyong gek dikulup. Kene iki lho, Lis. Lis. Engko tak rewangi iki arep kok dol sesuk ta, Wit. Ora aku kurang ngerah. Ora aku guys pesen kok tak pengen ngerah. Ora jagongmu jan gede-gede padha aku, Wit. Ora tak kon ngerah dhewe ngerah ora. Ora, aku kira ngerah. Awang-awangen. Gah. Aku duwe ya. Iki tak sapira, Wit? Sapira? Lah dhisik kae ki 2 luri lho mergo rong tirata lho. Ya mek iya sing ngaruke Gus Nur. Tak kira lek kok beres tipen to kowe. Aku ki lek oleh gelem pepek dhewe tak ngei. Lho gudhe, guys, gudhe, guys. Kuwi lho bose gudhe. Wah, ngeten wis. Iki ya bos watu kene iki barang lho, guys. Ayo sing ngrejani Brenggolo. Asiknya. Kapan nek nandur kromis mak dindamen kok semene-mene ya? Lah apa ora sik dijupuk neh lho wit patune kok ditandur kayu. Iki wis adem, Bro. Setornya ndi?
bos ya guys. Kuda dong, kuda gede.